Kula nuwun saderengipun keparang kula ngaturaken Hong Ulun Basuki Langgeng. Bapak Ibu undangan sekalian ingkang dahat kinurmatan, ing wekdal dalu menika kita saking keluarga seniman seniwati ngaturaken sugeng dalu sugeng pinanggihan malih wontenipun gelar seni budaya Taub Jawa Timur ala Tengger. Dipun iringi karawitan tayub campur sari agunging budaya saking tlatah Morjo Tosari Pasuruan ingkang dipun padhekani Cak Agung. Dipun dukung dokumentasi atas multimedia saking Desa Sedaeng ingkang dipun padhekani kaliyan Cak Adi sesarengan Sinar Jaya Audio Sound System ingkang dipun padhekani Cak Gedi. Bapak Ibu undangan sekalian ingkang sami kita hormati, saderengipun panjenengan sedaya nindakaken wontenipun gelar tayub Jawa Timur ing dalu menika kepareng kula ngaturaken gelaripun tari remo ingkang dipun tindakaken ibu-ibu waranggana saking Kitha Probolinggo ugi Kitha Malang. Tari remo sekalian kasebab tari remo gaya pria sugeng amriksani. Semoga
Goyang titik, ayo digoyang. Goyang kanan, goyang kiri. Geyol kanan, geyol kiri. Asik. Cek. Asik. Sik. Terus. Jos. Aku kingi budaya, yo. Ya Mbak Guyu. Aman enggak ya? Cak Jin iki Mbak Erni mboten purun gandang. Iku lho Mbak Erni mboten purun. Suwera tanggapan wedi lek kaku. Lah, sing anu tuwek-tuwek ora usah gandang, sing nom-noman wae. Ya Bu ya. Heeh. Wayahe gilirane generasi, ya Bu ya. Sing tuwek wis wayahe, wayahe. Kok ki tanggapan wae. Wong nek corona kok tanggapan wae. Aja wis sing penting seger waras kabeh. Saiki wis padha nglumpuk nggih. Ketemu maneng karo seniman seniwati Tengger Budaya, Malang Budaya. Apane sih sing coplok kok umek wae sira ki, Nduk. Nah, iki penontonnya ya, kasih penasaran iki. Anak wajah-wajah baru, wajah tuh wajah iya. Sing setengah lama saya, Nabi Raya, papat. Nah, penasaran ya Bu ya? Nggak kenal ya gak sayang, kula tepangaken nggih. Kula pun kenal. Belenger.
Ya sepurane sadurunge niki nggih matur suwun dhumateng keluarga besar Pak Abis kalian Ibu. Lah tulisannya Abis. Pak Abis. Lha cara kene Pak Abis. Entek berarti. Abis sudah. Pak Abis sak keluarga matur suwun nggih sampun nimbali kula sak kanca. Muga-muga kajate lancar rezekine kadang nggih. Nggih. Tapi ya aja lali Pak Abis. Ya pada mrene kabeh anak putune ya dijak munggah rene karo ngidung, kabeh tanpa terkecuali. Nggih, Pak Abis. Sak keluarga kula rantos mriki. Kula mboten celuk-celuk mboten. Namung nimbali. Namung foto mawon nggih foto. Masuk TV. Mboten kesupen nggih. Cak Kardi. Terus kalian Ibu Kardi. Anjen ya peneruse. Nah, terus keluarga besar kabeh pumpung pada nglumpuk, ayo sing ru. Endi rung rene ngono. Lek rukun ya pada rene. Ya pada nembela. Kanggo syarate. Lah, sik tak tutupno perkenalan dari sebelah kiri yang datangnya dari kota Probolinggo. Hah? Probolinggo, bintang tamu loh. Siapa dia? Mbak Erni. Erni KW. Pada Erni nih. Iya, Mbak Erni ki senior waranggono dari Resongo Probolinggo. Lah, Mbak Erni ki beranak. Apa iki jenenge? Brojol jare duwe anak. Lah niku sebelahe generasi siapa dia? Mbak Bunga Bunga Putri. Ya. Loh, sapa iki? Loh, sampean sinten? Iku lho ya. Pak Abi. Waduh. Bu. Aduh. Tengah Pak Abis, tengah nggih kali Ibu. Kok dempet aku wae sih? Tengah Pak, nggih kalian Ibu. Monggo tengah. Nah, ya saiki pada nglumpuk keluarga besare kurang anu redis rene redis. Ini situ. Nah, sebelah niku Mbak Bunga. Terus ana meneh sebelah iku Mbak Ririn Handok. Handok. Ya, terus sebelahnya Mbak Ririn, Pak Abis. Kalian Ibu. Bu Abis ya. Nah, sebelah kanan ini ada Mbak Azriyama Asudugel. Ya, iki. Selamat malam, Bos. Iya, Bos. Selamat malam, Bos. Duh. Sinten nih? Ibu, oke. Dan ini ada saudari Redis dari kota Malang Selatan sing duwe barongan Redis. Ya, ini sampeyan ndek kenal Ibu. Oh, iku Mbak Redis ngene ya. Oke. Dilarang merokok karena kobong Cakarji. Waduh, kok dideleh dingin. Endi liyane kok ora munggah kabeh nyere. Anake. Siapa? Singgih Putra. Iki. Oh. Ada lagi yang mau naik silakan, saudara-saudari keluarga besar. Si foto sih. Oke. Lo ya aja lali lo. Biare sih lo. Dung. Wah. Masalah kok mbes saya maneh.
Pak Abis, nggih monggo. Parangganane ayu-ayu lho Pak Abis. Monggo tak ditemplok, ditember. Suwun Pak Abis. Kesaan Nduk, besok gawe tuku idep. Kesaan Mbak Erni. Nah, wis mantar muga mari ngene lancar kabeh tanggapane ya. Oke. Ayo maju Titik. Pun kenal sedaya nggih. Pun lali lho nggih. Monggo keluarga besar. Apa Pak Lurah? Oh iya, iki sing nyeluk aku. Ya wis, pokok keluarga besar iki ana Cak Sutik, ngono jere mau. Ayo monggo, Cak Sutik. Ya iya wis. Ayo foto. Cakne katon rukun. Lah. Cakne rame kajate Pak Abis. Aja foto tok tapi. Pak Sutik, Pak Ibu Sutik. Nah, monggo. Pumpung gurung olahraga Pak Yono, iki. Cak Yono, Cak Yana. Ibu Yono, Ibu Yono. Mbak Pak Yono. Mar, No. Pak Mar, Ibu Sukarmi. Yo. Tak buka mana? Nah, kabehna wis. Cak Ito, Ibu Erlina. Oh, ya sing rukun, sing rukun. Nang dulur ya Dulur. pada rukun, ayo. Ayo. Nah, Cak Supri, duduk dulure landange maksudnya. Iki Cak Supri. Oh, iki teka. Wo. Anu, Ayo Cak Sutik. Cak Supri ki mangke tas teka, Kita polane gambarin. mari MC ning Amanda. Mari nang teka Cak Amanda. Dharma. Eh, beserta ayo. Ibu. Ayo mumpung gorong tak goyang. Nah. Pada munggah dulure. Pak Keji so Ibu. Nah, iki besan ngembangi Pak Eri. Nah, iya wis. Ayo nang dipek gambare kene. Oke. Soalnya pun timbang dilukis, mumpung ana tukang foto mari tukang Iya, syuting. cocok. Sarate. Nah, pokoknya 50-50 kok. Ya wis pun mumpung pada ngelompok. Ayo, Ayo. nang kandang. Ini anak Gandang tukang ya? orang kandang-kandang. Yang gandang, aku gandang. 1.000 iki wis. Bapak Abis. Iki sing duwe gawe wong perlune wis ngumpul anak putune. Ayo, monggo Ayo, Pak Mar. ayo. Nanti liane ndi. Agunge budaya. Iya. Lah, iki monggo. Bapak Sutik. Nggih, monggo. Akeh tibake cek. Akeh. 1.000 pira wis iki? Umpamane. Mas Ito, monggo. Mas Ito. Monggo. Nggih. Diambil gambar, Mas Ito. Iki karami hatane mana yang belum kesini? Saya tunggu sampai besok. Monggo, Mas Ito. Nggih. 6 bersaudara. Suwun ya Kang ya. Iki waranggana kesayangane. Sayang Abu, sayang. Sayang ya. Wes, jangkep. Sudah nembel semuanya. Kita goyang lagi bro. Ayo bareng-bareng agunging budaya campur sarine. Ayo jogetan, ayo
Masih ada suara yang belum tampil ya. Kita tahu Mbak Bunga ini adalah seorang penyanyi biduan yang datangnya dari kota Probolinggo Songo. Oke, coba dok suaranya lagu terbaru persembahan agungan budaya. Bianyuwangai. Bianyuwangai. Oke Bunga. Satu tembang semuanya. Boys, karepmu. Joko kian dane
dari generasi muda sudah dilantunkan. Sekarang generasi tua. Generasi tua ayo. Mumpung ning omah. Lek prei kan pada tiktokan. Ya, saiki ayo tiktokan. Ayo Mbak Erni tiktokan. Masih duwe regane larang. Leman kan nih limited edition. Bunga, kita tiktokan bareng ya. Ibu bisa tiktokan bareng di situ? Ping biasanya bentino kutil. Masa ora isa tiktokan. Sing ngene-ngene ku lho. Oh, TikTok dodol bakso. Oke. Vokal siapa dia? Vokal. Vokal. Ral dulu. Nada nadanya. Coba dinaikkan lagi. Mendung tanpa hutan. Iya, betul. Loh. Mendung tanpa hutan. Gitu. Tembulan kehilangan. Bagaimana? Di perjalanan awak dewe. Iya, yang bisa nyanyi lagu mendung-mendung gak tarungan sing wedok dasteran bisa? Ini lagu terbaru ya. Ya, oke. Vokal ada di atas ya. Ayo agak maju ke depan.
Aneh tadi. Lain. La oleng semarangan nyare poleng setak orangan bila manca babila bila manca bila mula nyelong terma herong lorong Ika saja belambak mula Bon semakin apa habis ma'along pulang Mona semakin halong pulang Mon arena apon malam Detak kira silaku pulih Detak kira silaku pulih Bapak habis ampun senang Mon atenatika semakin ampun senang Detak kira seburung pulih Katur dumateng Bapak Ibu saunana hadirin sekalian ingkang dahat kinurmatan saderengipun kula atas nami pramugari sepindah Mas Aris Mas Sugeng Cak Supri ugi adik Sis saderengipun nuwun sing agunging pamunten dumateng panjenengan sami mbok pilih wedal mika pramugari kala wau mengganggu lambaipun tari remo ingkang nepun asik panjenengan pirsani sarengan kanthi lumampah prayogi sami ananging ingkang utami sedaya pramugari kala wau kepengin derek-derek mangayu bahagia hajatipun Bapak Abeso Ibu ugi Mas Sukarji selaku tokoh yang keterop khususipun Mbok bilih lambaipun tari remo wedal menika badhe kaselipaken tari remo penghormatan utawi tari remo panampilan. Ananging tujuanipun boten kok ateges kita saling berlebihan menjolaken kemampuan itu boten. Wedal menika sekedar sambung rasa kemawon antawasipun Bapak Abeso Ibu ugi Mas Sukarji sekeluarga besar khususipun. Kejawi saking menika kula atas nami pramugari sampun percados sanget gandeng ingkang rawuh menika tokoh-tokoh penggemar dayung. Sedaya pramugari sampun percados sanget mbok bilih lambaipun sampur penghormatan wedal menika ngatos paripurna. Badhe lumampah tertib aman sae wonten-wonten sambikala punapa. Pramila saderengipun panjenengan sedaya wedal menika kula suwun dengan hormat tidak dumateng sasana pagelaran sugal-sugal. Langkung rumiyin kula aturaken dumateng Bapak Abeso Ibu ugi Bapak Sukarji saha Ibu. Monggo Mas Sukarji.